Tata cara mbasuh tangan ingkang leres miturut WHO. 1. Telesi asta ngagem toya ingkang ngalir. 2. Mendhet sabun sakcekapipun ngantos nyadayani. 3. Usap wonten telapak tangan. 4. Usap wonten kekalihipun geger asta. 5. Gosok telapak tangan kaliyan driji sami terkait. 6. Driji sami ngunci lan gosok. 7. Gosok jempol kiwa muter wonten lebet cengkreman asta tengen. 8. Lan sewalikipun. 8. Driji asta nguncuk wonten telapak tangan kiwa, gosok muter. 9. Lan sewalikipun. 10. Basuh ngagem toya ing 10. Angkringaken asta ngagem tisu.